Nanti kalau suwon yang seneng ngopi, seisi wis ngopi wae. Alhamdulillah iso ngopi. Penting ora kecangkeman kasane tonggo. Seneng mlaku-mlaku, mbek kukar kukur semua kamu mlaku. Sementing wis musuhan mbek semut timbang musuhan. Musuhan nang cuma tani semut. Wae penting wis pokoke. Nanti kalau nang urip niku anggere dilapuri eleke kanca, eleke murid ora tau tak rungokno. Ke ciri utama wong saleh iku ora ngrungokno eleke wong saleh li. Lah saiki zaman wis rusak. Wong nyebut eleke wong liya ku bangga. Nah, yo lera iso ngaji, nyebut eleke wong kok apa? Bang. Kok goblok kok nganti ngono. Gusane iki kiai wis rusak kabeh, wong Islam wis rusak kabeh. Lah kena apa?